ngaglah ngregancang kaya ndho mentang-mentang kaya gendhewa. Sapa kowe? Parep menungso ora tatanan. Ora pangling karta marma ingkang ngadhep ning ngarepanku. Dasar kepara nyata kowe kok wis ngerti karo aku moko aku ora manut karo kowe. Ngaku sapa kowe? Saha maneh teh? Ngaku cepet. Basa Sunda barang. Takon karo aku ya iki Patih Jati Waluya ingkang nderekke marang sesembanku ya kuwi Bambang Kasduwringin. Oh, kowe Patihe Kasduwringin to. Dasar kepara nyata. Yo, koyoke kowe ora trima. Sajak kowe ora trima nek Kasduwringin tak pulasara kemo. Dasar kepara nyata ya. Kowe wis wani mulasara miloro kelawan sesembanku Gusti Raden Kasduwringin. Yen to cilik loro gedhe tekaning pati kowe sing dadi jole. Yo. Kowe ora minggat saka palamanku kon candhak tanganmu ning kene marganing patimu tak kepuk ndasmu kelakon dadi rondo bojomu selawase urip. Kowe ora minggat saka pengarepanku tak candhak sirahmu tak saduk dadamu kelakon tinjung akhirat nyawa. Mati kowe. Kowe yo mati. Minggat kesamplok pecah kena. Sini. Ini. Dar kowe. Oh. Andak kowe ya. Andak sirahmu. Iki Sambato warang.
Awas kowe cancak suramu. Iya. Iya. Buyang kowe. Yo. Kaya pemain bulu tangkis handal aku. Iya Mas Yam, Mas Yom. Kowe yo liga kowe. Wah. Bodoh. Jane apa sing ditutuk? Ora kener barang serat-seret. Selamat.
wafate kok ndadak nyonyi glelenge lan jamak-jamak sampean mengarep kenok kok ndadak kokean polah to man ada ya kurang ajar kowe lunti menungsane olah iki mbok nek buyer nggih sare mawon sare piye sare gundulmu kuwi ora like ketiban cagak listrik godhong angel larane kaya nek ketiban cagak listrik napa sampean pun tau tate ketiban cagak listrik dureng kok iso ngarani nah mbuh prek mungsuhmu sapa le karo sinten ngawur nah Kartamarma gitu mungsuh kula Patihe Kasduwringin nggih sapa Patih Jati Waluya wah layak ora mangkat ki dadi patih to lha iki man ngetapruk nek ngetoprak barang saiki ketoprak kok ketapruk sampean ngono wis kana mundur nggih kowe kalah ya sida mak cilikmu sing dadi korban ketiban tabuh gender napa kamu godo wah godo kula mundur nggih man wis kana kula semanggake babagan peperangan menika wis pokoke perang gedhe gegempuran iki ya nggih sapa iki sing urung maju kula man sapa kowe kula ingkang putra pun Citraksi Citraksa man Citraksa apa Citraksi nggih Citraksa nek Citraksi niku mboten ngangge kethu ngeten iki iya terus gagap nek guyu ngoten niku oh nggih terus Citraksi niku nek joget wagu nek kowe kula sempurna samu barange man welok elok sampean ngerti awak kula cilik ta niki? Ya. Nah, wong ki nek awake cilik kuru dhuwur kaya kula niki mesti enten keluwiyane. Apa? Keluwiyane ora dadak menek kursi nek arep masang lampu. Ora wae rembugmu ra rono ora. Ora ana wong ngegongke kok krimping. Iya. Kula ajeng napa man? Kula kan digawe kan napa? Kan ngibat. Hus. Sampeyan kok ngawur lho, aja sempetengan aja nyepelekke lho man. Ngapa? Ngeten-ngeten pengibat saking ndengak pelayan Gunung Kidul. Lho. Kok pelayan Gunung Kidul? Indonesia. Mangsa mang. Dikibati Mas Tejo nembe dalu niki man. Oh ayo. Wis maju perang apa ora? Maju man. Mungsuh sinten? Patihe Kasduwringin Jati Waluya. Oh nggih. Mangsu mikir man, mangsu mikir. Niki mungsuh kula niki. Niki mungsuh kula. Sampeyan wong tua minggir mawon. Niki bagiane sing enem-enem. Ngawur kowe iki ora. Wayang gapite sungu diuncal-uncalke kok nek coklek. Coklek men wong kari nembung juragane. Niki juragane melu mriki mumpung enten ngaten lho. Nek niku coklek ditembung beto wangsul disambung teng omah. Iya. Lumayan man nggo gapite apa. Nek ora butuh ya iso didol. Ayam suram rata jaya merata mbiyen padha-padha. Mangsane apa? Dikira gareng ora iso perang ngono apa piye? Aku ki jaman nek dangdut mesti aku gelut tak. Kae kok bablas kae ngapa kae? Mas, mungsuhmu nang ngarepmu. Oh, lah karang matane kira matamu kuwi ora. Menungso ora tatanan. Iki. Etek. Dudu, etek iki adikku. Aku wis apa? Saras kok lanang kowe iki. Oh. Aku ro wandamu mameng kemekelen dhewe. Sapa?
Citraksa to kowe. Dasar kepranyata kowe nala gareng. Heeh. Nala hayu apa nala gareng? Nala gareng. Ayo. Aku lagi pengen gelut. Aku ya lagi pengen gelut. Rumangsane apa? Ayo. Aku tangan kosong nek arep nggawa gaman nggawa. Ya mati candhek dening aku. Dlung nak. Ya. Kowe ora iso kowe nyandak aku. Kowe rene kowe. Ya. Oke. Rene neh. Ya. Ora kena. Ora kena. Hui. Ya. Hui. Ya. Ciar kowe. Nah, kungfu hastro. Aduh, urung apa-apa aku wis didukang. Yo, kowe tak karate kid. Karate kid apa kid nggo ngumbah motor kae apa piye? Aya. Hip. Oh, ayah. Hiya. Siar kowe. Sambat to kowe urung apa-apa wis jengkelang to kowe. Ayo kowe munia tak jebleske wit kowe. Janjak meneh ngene. Oh. Leren boyoke kumat kaya. Alah. Gareng le kungfu apik banget. Mane kok boyoke kumat. Boyok tua kaya terus. Iki wingi wae pundakku sing tengen bar tak nggo nali apa? Tak nggo ngerut kacang taline pedhot dadi sprene ora kepenak babar blas. Sejane wis tak suntikke ning ngene Pak Kurdi barang. Pak Kurdi sapa iki ora? Wis Kurawa do semaput dhewe-dhewe. Kowe aku ya gentenan iki. Mangsane apa? Ayo, utuh. Ngarit. Tutu. Ngawur kowe. Mau susura merata jaya merata. Imbang yen pitik. Dudu. Padha. Petro. Kok ngabul barisan Kurawa tok among kabeh. Rumangsamu anggapmu kok iso ngalahke Citraksi ngono piye? Hah? Pancen tak jangi jembar si sapa jenengmu? Citraksi. Ayo. Gareng wis maju perang. Petruk saiki sing maju perang. Ya. Citraksa kakangmu mungsuh kakangku. Adi mungsuh adi. Mati dening aku. Sambato. Ih, menungso kok ngene kok diopeni. Aduh. Ujeg kok ngene kok diopeni. Siap bayi. Mbok yo yasa sing prot. Jabul bayi. Iya. Alayo. Jajan bayi menungso kaya ngene kok diopeni. Sengit banget. Rusak mbok men sengit. Menungso kaya ngene kok rusak. Ora. Nangis. Kandhakno bapakmu aku ora wedi. Kandhakno distra-astra kae, wong picak kae. Arep semaput iki dadak nganggo unjal huswa barang. Gleleng gayane. Wis, Tru. Wis. Aku kowe giliran kowe. Ha iya.
Endi sing gedhe dhewe bantongane kon maju. Bagong kayak kayak. Aku ya tak halo babu ah. Halo kukuk. Halo. Oh, lah iki menungsane mati kowe. Sik ngopo aku ndek masalah apa karo kowe? Jare perang wong perang ku ya anteman ngono kuwi. Oh iya kene. Jandon adu-adu sing balung leteng kulit. Kowe mungsaku menang sapa? Oh iya, kira-kira kowe apa Dursasana sing mati? Jelas kowe. Lho. Mutusi sadurunge winarah. Oh kene. Wah nganti watu-watu aku. Ora pantes kowe ngantem aku. Kowe iki mung batur diantem Bendoro sikene pira-pira muncung karo Bendoro. Ya wis. Aku ya mung manut kok. Sampeyan Bendoro kula, sampeyan menika ingkang Dahat Sinudarsana. Ingkang kula kaosi. Aosi kok kaosi ora jaidian ora. Kene. Wis ditata. Wis. Ora-orane aku mati mungsuh dapurmu. Iya, kok kan cangkem. Tok kowe iki senengane ora ngantem urung. Wah, buat jiret iki. Kowe ora diantem surune kaya ngono nganti muni makbluk ngono kok. Sirahmu diantem kok unine makbluk iki isine apa Hah? Bola voli. Sirah isine bola voli. Kene pindho ora lega rasane ngatiku. Enane ora. Ya wis pindho ta kuwi. Wis. Gentenan kowe kene. Mangsane apa? Yo, lirih wae. Kowe mau ngantem aku seru banget kok. Yo, seru. Mangsane apa kowe? Iki wingi bar tak nggo ngantil ndas wedhus pecah dadi 5. Ora wedi tanganmu jempol kabeh kaya kabeh isine sengara asli. Aku ora percaya omonganmu. Palsu kowe ngapusi kowe. Kakean cangkem. Halo babu. Urung pindho. Iya. Wis joget ora. Wis pindho. Ya genti kene kowe kene. Pisan loro. Genti kowe kene. Mati kowe. Ora apa-apa. Halo babu. Aku ora apa-apa gong. Lho, ndi wonge? Wah, la iki. Wah, wis buyer iki. Wah, mumet tenan aku. Ayo piye iki? Kowe kene. Wah kene iyo ala menungso kok atau kaya ngene Sir aduh ora kangelan golek omben iki wah wis mendem tenane iki. Lah edan. Dur kowe kok kalah kawon man. Bagong ngantem gembol kiding. Edian tenane ngantem lara banget manteng sirah puyeng. Pasrahke Kakang Durna Dur. Nggih, pasrahke. Bapak si kaya kena aku bro. Ayo. Wae piye to? Kepripun ngatus pundi? Wae takon ngundurke Durna merga Durna ngliga cundha maneh. Aku ki wedi nek kena dayane cundha maneh. Inggih.
Lah kok iki dadi malah aku karo kowe kena daine Cundha Manik kontal tiba nang kene iki piye karepe? Piye iki men? Men sinten? Sapa Kasdu Wringin ngin. Aku mata-mata Kasdu Klimin kowe. Piye iki? Oh, tak paido kowe. Jare sagung ngundur kidurna kok malah aku kena dayane Cundha Manik iki lho, wetengku sing arep dadi ngelih. Oh, padha ngono wae. Ora kena Cundha Manik wareg ya dadi ngelih. Heeh. Ki Lurah, apa? Kula aturi nyawang barisanipun para Sata Kurawa. Pating gruduk yayah bleduk mangampak-ampak badhe ngruyuk dhateng kula kaliyan panjenengan. Wah, ketiwasane iki. Mbak kowe golek serana ngono kepiye? Carane ben awake dhewe iso slamet saka Kurawa. Kurawa tak butuhke malah arep mateni. Sampun. Kula atur ingkang sareh manahipun. Wah. Perkawis Kurawa kula ingkang sagah ngunduraken karepmu kula badhe nglepasi jemparing serat cacahipun 100 ngenor sedaya para Sata Kurawa sak mangke para Sata Kurawa badhe lumpuh. Ah, tak pasrahke kowe tenan lho. Ayo, ayo. Ayo yo maju prabu pungkurkan iki. Yo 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 yo. Maju maju maju. Wah, tani sampur iki. Ayo. Dadi wujude buta amuk para lawan. Oh, mak keblur, Pak. Oh, perang gede. Lho ndi awakmu? Ayo Kalau kawan ngamuk legane ngatiku. Wah.
Edan kowe buta sapa kowe? Mesti nolak dadi anak buta. Aduh ya. Iki sapa kowe? Yo aja kuwi. Yo aduh penak iki. Aduh tulungan aku. Aduh yo mati aku. Halo yo, kastuwringan mau nanti ta yo? Kastuwringan mau nanti. Kastuwringen kuwi dudu rombonganmu. Nanging sayekti kastuwringen kuwi serayaning wong Astina. Walah, edan tro reng kowe nanti reng tro. Aku mengarep bangun desa kala arep dipangan buta. Kowe ora arep tak pangan ning kowe arep tak buang sing sato-atoe. Aja apa. Katoke keri sak jeroane sisan modar kowe Bagong lagi iki Durmagati iso ngalahke kowe dalang 1000 lagi dalang 1 sing nglakoke Kurawa gleleng yo Petraro gareng wis kelakon dirangkat kelakon le arep gawe srana iki Pandhawa. Hari sapa pamurat ngarane tersing karasane dening tanyut manis rene ingsun Gusti Hina sumuban Hyang Haruna katinetraning ukara apuh sabdaning kukila areng kanikara sagetar nek kidung ning
agung ler sing bene panca Bapak keng ayam wana marak manguh ing pagakan Astungara sidam sekaring bawana langgeng Ismaya Nayantaka ya Semar Badranaya gawe kaget teka ndadekake pangaribawa gedhe tumrap kayawangan Kundarandir Bawana jeneng kita sowan ana ngarsa ulun Semar ya Wismaya sawise satata nggon kita ngadhep padha kanthi raharja saprapta kita ulun paring pandangu kelawan jeneng kita Semar mel gagag saduli temel pukulun nggih pukulun sangka judhek raos sing manah kula ngantos sasar susur anggen kula ngendika matur nggih matur rak napa to sasar susur slamet sowan kula pukulun mboten wonten alangan setunggal punapa sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pada paduka Sang Hyang Padawinanang inggih ngersanipun Sang Mahardi Kengrat ya Sang Hyang Asih Prana ya Semar jeneng kita atur bekti kelawan panjenenganipun mbuya liwat pangestulun tamanana kula pundi ndadosken jimat sawise prayoga anggon kita ngadhep banjur apa kang dadi wigatine wondene jeneng kita sowan ana ngarsa ulun ana ing kayewangan Kundarandir Bawana nggih ngedramadine bronjong kronjot nggih janjane mboten sandadak kula matur ngersanipun Iwang Pikulun Asih Prana paduka sampun prisa dhateng legetaning manah kula jernyatanipun dewa menika pirsa dhateng sak mobah mosi ing kawontenan sak mobah mosi ing titah dadi mboten sandadak panjenengan dangu kalih kula panjenengan sampun pirsa kelawan menapa wigatos kula Semar kula ibarate wong kang batang cangkriman ulun duwe cangkriman jeneng kita ingkang kudu batang ngaten iya lah dalah nggih niki ngaten anggen kula sowan wonten mriki menika kula badhe nyuwun senjata pitulung wonten ngersanipun Sang Hyang Asih Prana niki anak kula ketoyong-toyong lakune ketula-tula lampahe pukulun anak kula si Bagong niki diuncalke kalih buta tiba teng pundi dangkane mbuh kula mboten ngerti iya nggih lajeng anak kula Petruk kalih Gareng niki dibanjut kalih Kurawa cangkeme disolasi ngantos muni ming misuh nggih ming kula nyuwun pitulunganipun Bukulun nyuwun dawuhipun Sang Hyang Asih Prana Astungara sidam sekaring bawana langgeng
Semar. Kula. Sayekti anggon jeneng kita duweni lakon kang kaya mangkono. Ki merga saka Atmaja kita kang aran Bagong kang duweni gegayuhan bangun desa. Yektine jeneng kita minangka pamonging tanah Jawa wis pirsa sartane uga wis ngawuningani. Yen to wong kang duweni gegayuhan luhur mesti bakal abot sarta akeh pacobane. Mula aja kaget yen to panjenengan ulun mung arep dawuh kelawan jeneng kita. Yen to rampunging perkara iki mengko mung saka tangane Bagong dhewe. Semar, mboten ngenten babar pisan Bu kula nek. Nggih. Sangka judeg atine Semar, sangka bingung pikire Semar. Ngantos kula mboten iso mikir kanthi wening nek anak kula Bagong duwe gegayuhan menika mesti abot pacobane. Ya, yen mangkono jeneng kita ulun nutus supaya budal sowan ana ngersaning para Pandhawa. Merga para Pandhawa uga melu andarbeni tumrap jeneng kita lan Atmaja kita. Sakabeh-kabehane Panakawan duweni labuhan gedhe marang para Pandhawa. Kersanipun mula para Pandhawa paring ana ngerti yen to sak mengko pamonge nandhang susah. Nggih nyuwun pamit Bu Kulun. Tataran kastuwingin wonten maring ngadhawu lega rasane atiku rasane meneh aku bakal nyumurupi Panakawan Nalagaring lan Petruk tekaning pati. Inggih monggo kemawon sak mangidake dipun wiwiti anggenipun badhe amet jae dhateng pun Panakawan. Malah kosidan kasidin. Monggo dipun wiwiti anggenipun badhe mejahi dhateng Panakawan. Kocapa? Nenggih nata ngastina Sang Prabu Jaka Pitana ingkang wis ngliga juting Bedama. Kinarya mejahi dhateng Panakawan kekalih gesang lan Nalagaring Sang Lurah Petruk Kantong Bala kedadak lajaring Kancil ingkang bantere ngungkuli bantering kilat. Ya nyaut Panakawan kekalih ya kagiat Sang Prasata Kurawa den ringkus dados setunggal.
Weh, jane. Wah, saya sisih iki piye iki? Wah, edan. Wah, edan. Wah, pripun iku Koko Prabu? Wah, edan iki. Wah, ora ngerti sangkan paraning biayi. Lah kok dadi awake dhewe dikubet tali kaya niki piye? Edan. Ana kedadian kang aneh-aneh. Wah, edan iki ketiwasan iki. Wah. Bela. Ngelahe. Mas nama sidam sekaring bawono langgeng sekar mayang. Nolo gareng apa dene pitruk kandung belum. Aja kaget jeneng ulun ingkang prapta. Sarta jeneng ulun ingkang ngayomi kelawan jeneng kita. Hah? Hah? Oh iya. Wah, piye iki Le Badar iki? Ulun dewaning kancil. Ya ulun ingkang nguasai ladang timun. Alah, wis. Piye iki mau Le Badar iki mau? Mesake kowe rang. Wah, masa ya sisa. Nah, aku gak diklothok iki. Selasine iki. Ajan wis yo mesake ora. Brah. Nyuwun tulung, Mas. Oh iya. Kan wis ora. Matur nuwun nyaling padha-padha ora wurunga ya matur nuwun ning aku. Ha piye wong kowe nulungi aku, Kak? Ora kok kowe dadi wujude kancil iki kepiye? Hah? Kayak kelothokan sulasine wah kowe iki ora ngomong mau wah meh mati iki, Kang. Santai, Mah. Wah, mah tali pati, waduh. Tapi ya mau ditali anu sepatu aku ya witana ya mesake rawe ki terus. Hah? Oh iya rene wah jane ngrepoti kancane ngene. Ayo mergane aku arep bengok ki ra iso cangkemku disolasi kok. Matur nuwun slamet uripe awake dhewe reng. Ayo. Wis gak iki apike iki piye iki? Kae Kurawa wis tak rut dadi siji kaya ngono kae. Ayo wis men urusane Kurawa. Modar mbok ya men ora senengane kok. Ha iki apike piye? Ampuh bapak malah lunga kuwi karepe piye? Sapa kuwi, Kang? Ha iki sing dadekke aku kancil mau iki. Sapa kuwi? Begawan Guntur Madu. Wis. Campursari. Utuh. Guntur Madu iki pendhita ing Pujabrata.
Guntur Kahana kok ya Guntur Madu. Oh nggih, Guntur Kahana to. Klera kleru ngono. Matur nuwun nggih Penembahan wah sampun nulungi dhateng jasadipun Kang Abdi pun Bagong kalih Gareng kalih Petro ngaturke panuwun kowe ora mung begegek. Matur nuwun Penembahan. Inggih Lurah Nala Gareng nggih. Matur nuwun nggih Penembahan. Lurah Petro inggih. Rapati duka mana yatra ana pendhita wong liyandrayan manulungi awake dhewe. Ora melek apa piye mripatmu kowe? Acetha sing dadi kancil laku. Sing mbok anggap nulungi kowe pendhita iki. Hah? Ya iya jane. Wah kowe iki. Ki Lurah Bagong pripun? Panjenengan pengin pirsa dhateng sinten jatosipun kula? Sinten? Dewa sanes. Sinten? Kula aturi mirsani piyambak. Wah, lara apa? Wah! Gilane ora. Lah kacang kula ning ya wis ben. Lah sinuwun Darawati ta sing dadi pendhita. Pripun? Napa bayaran dadi ratu niku kirang kok sampeyan dadi pendhita? Mah trima nggarap proyekan ya, Gong. Men. Yektine pancen lakon iki tak gunake kanggo neter ketrimaning uripmu, Bagong. Wah, nggih. Mergo aku nampa sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa? Iya. Lamun aku kudu sak biyantu marang lekasmu nggonmu arep bangun desa. Mah, matur nuwun, matur nuwun. Hal terus niku sinten niku? Cedhis niku. Dia nantep banget ya tangane. Delak. Walah Ndara Bayu. Mangsane apa? Matur nuwun nggih Ndara. Yo. Niku kathoke sampean. Kathokku. Wah. Kathokku gambare Doraemon. Awit ana model saiki iki werna-werna kaya wae ora. Wah, Kresna kowe mapan ning kene. Anakku anak oh dudu anakku anak sinuwun Darawati Koko Prabu lenggah wonten mriki iya kalian Ponokawan Bagong kalian Nala Garing lan Petruk ngendikanipun dipun banjut dening Kurawa. Anu, pun ditulungi kalih Sinuwun Kresna. Ngono nggih. Wah, critha kakangku nulungi karo Ponokawan. Iya, Werkudara, iya. Matur nuwun nggih Sinuwun Kresna. Kakang Semar tiba padha-padha. Oh, Sinuwun Darawati luwih pengerten karo aku. Bangane kowe, apa kowe iki? Apa kowe iki? Bambung no bocah rumangsane apa kowe iki nek tak ngono aja diuncalke ning sinden wis do abang kabeh mripate wis do bombing kabeh engko nek dikruyuk malah kowe engko Arjuna wonten dawuh bandaning Kurawa ingkang dibantu dening Bagong kemau Udarana. Weh, mboten sah, kula mawon sing ngudari. Oh ya wis nek wis aku nggih.
Ayo, isun-isun. Arep tiru-tiru kok ora oleh. Kurawa teng Kedabit arep ngrubut Bagong, malah kae Duryudana arep tak parani lagi tekan kene ketemu aku pelapat lunga. Yo seblake barat bukti pamuwe. Matur nuwun nggih, Pak. Piye? Merga donga pangestune Bapak. Heeh. Kanthi srana ketoyong-toyong kula pun kelakon entuk sumber air pun kula oncor keteng masyarakat. Oncor ngono. Oncor maksudnya dialirke ning masyarakat ngoten lho, Pak. Iya bagus to lek. Nggih. Amah matur nuwun. Matur nuwun nggih, Ndara. Yo padha-padha. Wah, jan aku sayang banget karo Ndara siji iki. Nang karo iki aku ora sayang. Kurang ajar karo wong tuwa kok. Manes tekate-kate lah ndukal sisan apa. Matur nuwun nggih, Ndara. Yo semar padha-padha. Ora kowe. Niku kene. Matur nuwun nggih, Ndara Werkudara. Iya Kakang Semar padha-padha. Iki diguwang wae. Oh, guwang piye wong lakone aku kok sing dadi sari iki aku kok. Mikir kene, mikir sing nutup aku wae. Iki kok ora sembrono wae iki ora. Matur nuwun nggih, Ndara. Ya, Bagong padha-padha nggih. Biasane sing lakone bapak niku sing bangun desa bapak. Sakniki gentenan kula. Yo. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Padha-padha. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan. Kowe aku ora iso ndonga. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan saking mriki warga masyarakat ing dusun Kalisalak, Desa Lemah Ireng, pinaring ana karahayon tepi saking rubeda caket mening karahayon karaharjan keselamatan gemah ripah lo jinawi ayom-ayom toto titi lan tentrem gemah ripah karto toto tur harjo. Yo sembarang nggih sing do bebakulan kulak murah adole larang amin sing padha among tani hasile apik kabeh mbuh tani sayur mbuh tani palawija pari jagung sak panunggalane lancar sayanipun. Yo aturke panuwun pokoke donga terbaik gandeng Gusti menika maha mengetahui napa sing dikarepke kalih titahe. Muga-muga Gusti ngijabahi napa sing dibutuhke dening para warga masyarakat. Wis gek golekan mir. Nggih. Wusana panutupe ngatur slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Ayo,
Sapa? Ah, gak ditabuh.